lah to kirun sowan muna ngarsa ning sun dokan tiraharjo matura ing kang prayogi daya aku njaluk warta nira monggo Cak Kirun kula aturi gentos nyekar monggo iya piyo salam taklim kunjuk ngayon sowan Kuraharja nganti sagung praputri latinong mukya mangke suka mol ya wah hebat ya yo nah iya iki mau tembange apa pocong wuyung pocong wuyung pocong wuyung kuwi sing ngripta guruku Suwargi Kinarta Sabda wah Cak Kirun kok ya apal wong encone kok ora apal piye to bendina pethuk ngono mula sok-sok lawak ki anggere melu aku ketar-ketir semelange apa nek tak jan nembang ngene iki ngono iya sebab ngene ya nduk aku karo kowe kok kudune iso ngluhurake budaya iya pamane kesenian ki ora mung wayang kulit tok nguripke ketoprak ki piye nguripke jaranan piye lodruk piye wayang wong piye kuwi tanggung jawab kita bersama ngono contone kaya bengi iki Universitas Nusantara PGRI Kediri iya iki ingkang sepisan dies natalis tegese ambal warsa ulang tahun sing kaping 34 iya kaping pindhone peletakan batu pertama kampus 2 wo kene iki ya papan iki bakale dibangun ya kuwi gedung utawa kampus sing kampus kedua kesatune wis ana wis penuh ngono mula nek ora digaweke kampus sing anyar meneh ora nampung karo para mahasiswa ngono ya kaping 3 malam tasakuran atas keluarnya izin prodi baru
1 D3 kebidanan angka 2 SJPGSD kaping 3 S1 PGPAUD. Wah, iki bener-bener syukuran tenan. Syukuran ngiras pantes ya kuwi mau nguri-uri budaya, Nduk. Nek ora awake dhewe sapa meneh ngono. Sebab saiki nek jagake piyayi sing nang dhuwur-dhuwur kae wis ora kenek dijagake. Ngono iya, isane ming padu. Ya ta? Wah, jan padu nganti kaya Durmagati. Yuh. Ngono kok umuk. Umuk kok ning TV tur ora ngrampungke masalah. Ditenono, aku wani totoan. Ngono ya. Lah iya nek kaya ngono apa ora marai mbunek-mbuneki pikiran, marai masyarakat iki suwe-suwe ora percaya. Ngono ya. Iya. Wis. Nek goroh ngono aku welehno. Sapa sing ngomong ngono kae? Ya toh. Ning ora jeneng muka, Nduk. Ora jeneng muka piye? Ngene. Iki ngancik taun iki ndek mben kuwi iki nek taun Jawa iki rak Sura. Iya. Iki sasi Sura. Sasi Sura taun 1943. Kuwi nek Jawa. Ya. Nah, terus ndek ben tanggal 1 sasine Sura kuwi dinane Jemuwah Kliwon taune dal. Nek cara mbiyen tibane mesti Setu Legi, dal tugi. Ning iki maju. Dadi dinane Jemuwah Kliwon. Mula diarani Sukra Mangkara. Sukra kuwi Jemuwah, Mangkara kuwi urang. Taun iki rangkange rangkang urang. Kuwi Jawa lho, aku ora ngandhake apa-apa. Tegese nek taun rangkang urang kuwi, taun rangkang urang kuwi maknane urang ora kewan saba banyu. Iya. Kuwi bakale akeh udan. Ngono yo. Heeh. Dadi ketiga karo rendenge gedhe rendenge. Wis ditenono. Mula sing apa kuwi omahe cedhak kali ya kebaking pengati-ati, mbok menawa nek ana banjir, ngono. Sebab ya kuwi taun urang kewan saba banyu. Heeh. Tur urang kuwi mlakune mencolot, titenono. Iki akeh wong mencolot. Neng kono ora cucuk ngaleh rono. Moko ning kono ku ya mung elek-elek kancane. Mesti ngono kuwi titenono. Ya. Dadi akeh wong pencolat-pencolot. Utu loncat iki pirang-pirang. Iya. Terus ping 3 pungkasane urang kuwi ora duwe utek. Urang kuwi ora duwe polo. Nek ora ngandel, ayo urange kelothoken sirahe isine apa? Telek. Mula taun iki isine wong bunek. Ora enek wong iso mikir. Entek-entekane mung padu ya cenah kaya nggon TV kae. Kowe kok wani omong ngono. Wani wae ngopo wong aku masyarakat. Wong kasing padu jare ya wakilku nek jare ya ora pecus. Cek pinter aku no. Kok kowe wani ngono? Wani wae wong jane DPR iki aku. Lho kok kowe ngaku DPR? Aku dudu Dewan Perwakilan Rakyat, ning aku dalang perwakilan rakyat. Kok kowe omong ngono? Iya no. Ben bengi iki aku makili suarane para rakyat tak unekke ngene iki. Dadi suaraku iki ya suarane rakyat kuwi. Ngono lho. Nah, ngopo? Ngelingke piyayi sing ning dhuwur-dhuwur kae. Mbok aja ngono. Yo, saiki wong Nuswantara ki piye to? Duwe budaya apa ora? Budayane wong Nusantara ki kudu piye? Kajen kinajenan, daya dinayan. Kudune rek ngono. Ora mung waton omong. Ha nek kok ngono kae debate Pak Ijo karo Pak Imin. Wis. Arep netepke tata cara we padu kaya ngono. Kuwi mung netepke tata cara. Moko urung nyandak sing penting. Ngono apa rampung? Maido aku. Wis masyarakat aja jagake wis. Tak jaluk yo masyarakat rukun awake dhewe. Ditata dhewe, daerahe ditata dhewe. Ora usah ndengengek. Mbok ulatno kae bakal ora entuk pepadang. Manembao karo Gusti sing gawe urip.
Wis kanthi tulus anak-anakku para mahasiswa wis aja do demo mesakno bapak ibumu ling ngragati kowe nek mbok ijone ming demo tok ra entuk apa-apa ora ngrampungke masalah ki pas lara awake ngono luwih becik mahasiswa kowe sinau sing pinter tenan engko nek wis lulus kowe pinter tenan apa sing mbok bisani kae sing wong dhuwur-dhuwur teng petiti ora cethoke didonke wis jek munggah genti tatanen negaramu iki budakaku ngono ya Nduk aku blak-blakan ae kok piye tak kirun aku duwe penemu saiki yo iki penemune dalang saiki nek penemune pelawak piye nek kula mung sitok apa gitu aja kok repot iya ya nggih ndonga mawon pancen kahanan alam ki nembe kados ngaten iya mula wong syukur niku sing penting ngeten iki syukur ya panjenengan kali kula sura-sura kok jek enek tanggapan alhamdulillah iya monggo niki wayahe merongos iki aja to Pak Profesor Dr. Sugiyono karo iki panjenengane ingkang ranting pakurmatan Bapak Haji Mulyadi lan iki para kadang-kadang utamane ya Pak Haji Samari sarjana ekonomi ya ta nggih kalian Ibu Dokter Anda Hajah Musijah MM nah kuwi ngene lho tak kirut Pak Eri Ihsanuddin MM Pak Dr. Andes M. Anas SEMM Bapak Dr. Andes Setyo Harmono MPD kula ngapalke niki kula sing kula apali namung setunggal kok sapa Profesor Dr. Sugiyono MM tok sebabnya apa ayo iki sing bayar lha niku bendahara pokoke ngeten iki nggo cek piantun sitok niku jelas beres Alhamdulillah tasakuran dalu niki. Yo, jan tenan. Saestu Prof Pak Haji Mul. Niki saestu niki caranane infus. Ya, kangge para seniman niki saestu. Yoga niki 5 dina kepungkur pun pucet-pucet nika. Niki lah kok diundang wonten mriki Disnatalis Universitas Nusantara PGRI Kediri. Alhamdulillah. Jane nek sing penting nggih ngeten iki nggih bocange. Iya, dadi ora susah kakean pidato, ora kakean bolak-balik pidato. Moro-moro ya nanggap ngono wae. Ayo, kae. Nek dhuwur-dhuwur kae. Bisane apa rak ming pidato. Marilah kita lestarikan kita budaya kita yang wayang kulit yang adiluhung sudah mendapatkan penghargaan dari dunia. Ini ora tau nanggap. Tiwas merongos. Sing apik nggih Universitas Nusantara PGRI Kediri niki enggak pernah pidato, enggak pernah gempor-gempor, koar-koar untuk pidato lestarikan budaya nanggap ngene iki pun lestarekne alhamdulillah. Tepuk tangan untuk Universitas Nusantara PGRI Kediri. Ngeten iki sing alhamdulillah. Malam Minggu ya nggih ta. Adem jan Bandeng niki calone dibangun kampus. Wah, tenan. Dereng di peletakan batu pertama semen ngampek turak-turak. Deledek sak menten kathah niki. Deledek. Lah pripun ngembet kaya ngono kok. Lah ning nggih mboten napa-napa. Ora apa-apa, malah bersyukur. Ayo bersyukur. Penonton Kediri melumpuk dadi sitok dalu niki. Iya. Kula suweneng lho nek ten Kediri niku sing delok kathah. Ya. Sing guyu ya akeh, sing nanggap niku lho kok arang-arang niku kula nu jan wis. Enek sing muni lah larang nurun. Larang apa padune ra gablek duwe. Lambemu. Syukur nggih bocange. Iya, iya. Wong syukur niku angel. Iya. Nggih alhamdulillah niki peletakan batu pertama kampus 2 utawa gedung baru yang akan dibangun Universitas Nusantara PGRI Kediri. Muga-muga ndang dadi ku nek didati resmike gek wayangan melih niku. Ning nek wayangan ora nganggo dagelan. Wo, malah udan dhuwur sewengi niku. Wong iki nganggo terang kok dadak. Iya ya, bareng kowe
mlebu terus terang lho ya. Nek kula ora nganggo dagelan ra apa-apa, pokoke terope tetep niki mau wis nyucuk kok niku. Lah ya aku wis gagas. Wah, iki terope megahit. Wong sing tak bagiron aku ngono. Sing lempar rezeki nggih panjenengan ngoten kok. Nek pengen anu genggreng pengen anu nggih terop Medion penyan dawuh dumateng Pak Profesor lajeng kula didhawuhi lah mbok sumpah demi Allah niki ya iso enek apa-apane blas. Artinya ki wis lunas. Oh, ayo wis. Oh, dadi kowe wis lunas. Pun. Wah iya men padha. 3 wulan saurunge wis dilunasi iki kok arep mulih piye nek ya mung ndut tok kuwi. Ya mulih ra mek karek antuk-antukan. Wis kula pethuk Pak Haji Mulyadi iki ya mung lingak-lingung. Sore enek sing diarep-arep blas. Lah widana wis diparingi ra wis matur. Ya mengke mampir wonten daleme Profesor wis beres. Heeh. Wonten mampir mriku mawon mengke. Ngopo? Wis pokoke rasa mulih tinteni. Kayak ngopo iki? Alhamdulillah silaturahmi kalian para pinisepuh, para warga ingkang para pendidik, para dwija. Para dwija, para samiya lenggah. Nggih, panjenenganipun ketawisipun namung ngaten ning niki andil besar dalam dunia pendidikan untuk Nusantara utawi untuk Indonesia. Cak Kirun. Nggih. Niki nggih mboten kok jeneng kula umuk nggih. Perkara pendidikan niku penting. Wah, janto kula niki elek-elek, kula niku mung sak seniman dalang. Ning kula nggih duwe sekolahan. Oh nggih. Nggih SMA Bung Karno, Kecamatan Karangpandan niku gadahan kula. Niku lemah-lemah kula dhewe, duit-duit kula dhewe tak nggo bangun gedung. Nah, sakniki alhamdulillah mpun napa nggih tegese mpun nglairke para anak-anak kula sing bocah sekolah nang SMA Bung Karno. Nyatane nggih wektu niki murid-e nggih akeh sebabe napa? Murah. Nggih. Pancen Cak Kirun. Aku ora kepengin golek baten saka nggon sekolahan. Aku duwe gegayuhan 3. Siji sing tak gayuh bab perkara kesenian, 2 agama, 3 pendidikan. Wis kelakon kabeh ing antarane nggon kesenian aku gawe dalang wis entuk akeh. 100 punjul. Eneng lho. Anak-anakku dalang Kediri kene ora dadi dalang, dadi paranormal iki enek. Iya. Iki bocahe janeng iki. Nggih. Ning aku ora wani omong aku. Berarti leh nyecep neng Mas Muk barang kuwi. Ora muk iki genderi aku iki mung apa kuwi? Mung nyolongi ngelmuku terus dienggo ngadeg kuwi mau. Nek ya ora apa-apa, alhamdulillah. Panjenengan sekolahan SMU Bung Karno. Nah iya, terus nek Kirun nggih cawe-cawe dalam dunia pendidikan. Khususnya wonten lingkungan seniman ingkang wonten lingkup kula Ludruk Ketoprak insyaallah anak-anake Ludruk Tobong insyaallah anake Ketoprak kata ingkang sampun lulus SMU wonten sing sarjana dadi polisi duka sekedhik kula tumut napa niku ndarma baktekake rezeki kula dumateng dunia pendidikan. Ya, harus begitu. Ning nggih setunggal kula nek bodho pengen kuliah dadi dokter kula penging. Bape? Yes, ora aku mboten duwe cita-cita belas ndek anak dadi dokter. Sebabe sekolah sakmono suwene niku tulisane ra kenek diwaca wong tuwek. Kok ra kenek diwaca piye to? Kula tau duwe ponakan dokter sekolah pirang-pirang taun ragate larang kok nulis ora kenek diwaca iki piye aku. Lho ngono nek bayar kok pas 150. Omonge genah ya? Iya. Mulane ya kuwi nek nggon kesenian aku gawe dalang ya wis akeh. Nggon agama, nggonku sak RT we mejite 2. Oh, sing gawe aku siji-sijine gawe meneh ya tak ragati aku melu urun. Terus ping 3ne nggon pendidikan ya kuwi mau Cak Kirun. Urung tahu kok aku kuwi entuk dhuwit saka nggon sekolahan kuwi. Demi Allah, demi Rasulullah. Nggih nolabu wonten pendidikan nggih ngaten. Iya, aku ki tombok terus. Bila kajatipun Universitas Nusantara PGRI Kediri juga tidak semata-mata untuk meraup keuntungan tapi pengabdian para dwija, para guru, dosen, para nggih ingkang ngasta wonten Universitas Nusantara PGRI
Kediri hanya satu, bagaimana mencetak generasi penerus untuk tatak tanggon tangguh memegang tumpuk pimpinan Indonesia ke depan. Ya. Niku. Amin. Sing angel niku. Iya. Lah, tak kira nek pengen berbobot nggih disekuliahke wonten mriki. Aja. Guru niku wonten 3, kula nate nampi seserepan. Ye. Seorang dosen, seorang guru itu ada 3 poin. Sugih dudu bondo, menehi saben dina ora tau mlarat. Ya. Mulang sing diulang ora rumangsa digoblokke. Ya. Niku guru utawi dwija utawi dosen. Sugih tanpa bondo, kekayaannya seorang dwija, seorang dosen itu kaya dengan ilmu. Bendina diwehne ya ora tau mlarat, itu adalah ilmu. Mulang tapi sing diulang ora rumangsa digoblokke, itu adalah guru. Ya. Mula guru pahlawan tanpa tanda jasa. Tepuk tangan untuk para dosen, para dekan, juga Bapak Rektor. Wah, jan. Sakniki guru bayare dhuwur sakniki. Tenane. Wah, sertifikasi lulus sakniki ungkang-ungkang tok mawon. Nek biyen ya nyaprut tenan ya. Ya, alhamdulillah to Cak. Nggih, alhamdulillah. Kula nggih gadah murid wonten JTV Surabaya. Bakiak bareng Kirun Ayo Ngakak lah niki. Enten Yuda niki generasi pelawak Jawa Timur niki. Ya. Murah niki 250 pun sak pincuke niki. Go pecel apa? Tepangno kae kalau bapak iki lho. Wilujeng dalu bojange. Iya, selamat le. Wah. Kowe kelahiran ngendi le? Ngawi. Putu mang gampang. Alah. Putune gampang. Tahun 18 kalih nate kula tanggap lho. Nang endi? Lho nggih, sunate setahunan. Setahunanmu. Nggih. Nggih ten bapak niki setahun niki sing mayang panjenengan tahun 82. Oh iya. Anu kowe wis rabi urung? Mpun, Di anak. sampun. Kaya gelis men ngono lho. Anu ajeng nyangoni napa? Prek. Tahun 82 panjenengan ngasta wonten mriki. Desane ngendi? Juruk Dumplengan. Oh, dumplengan. Tukul. Kowe kena karo tukul. Bolone plek, meh mawon ketularan kelakuane. Iya. Aja ora tak kukup. Kowe mbok yo ngomong kok ketok susah menyapa to, Cil? Ngomong ta. Wilujeng dalu Selamat, ya. Mbah Limbu. Heeh. Nyapa to le kok. Bature Kok bature Kabeh Batur. ceria kok iso. Lah ora ceria piye wis kelangan dulur kok. Sopo? Kelangan dulur iki sapa? Nggih, kelangan adik kula niki kula sakniki. Lho. Wis nang ndi nang ndi? Nggih teng daerah mriki. Nang Kediri. Asline niku Banyuwangi. Banyuwangi, heeh. Banyuwangi lah niku adik kula lak namine Irawan. Heeh. Niku tirose niku medamel teng Nyambut gawe nang Kediri. Jenenge Irawan, celukane Rawan. Lah iki mau tas mlebu teko Kediri lah kok enek tulisan. Arep mok goleki. Tak goleki, ana tulisan Guwedi, Pak. Piye? Rawan kecelakaan. Nggih. Walah Gusti. Niki Mbah jenengan anu bane. Kowe sik ta. Kowe dadi Adimu adimu Nggih. Kombayi Irawan. Rawan jenenge Irawan. Irawan celukane Rawan. Rawan. Kula padosi teng Kediri tirose medamel teng mriki. Heeh. Basan teng perbatasan niku wonten tulisan kanan jalan ngoten wageng. Rawan kecelakaan. Walah cekake ram turup. Kae maksude iki ora ngono, ning kono ki sering terjadi kecelakaan ngono lho kok iso. Tulisane gak akeh ngono kuwi ya mung rawan kecelakaan. Aku awor kowe malah pekok to saiki. Ya golek sing Kuwi daerah situ sering terjadi Jadi kecelakaan. kecelakaan ngono ya, Cil. Tulisane mboten kathah ngoten niku nggih namung rawan kecelakaan. Ya lapor Pak Polisi. Lah, Mojokerto. Aku ning polisi Mojokerto wedi kurang dibilang. Ya apa lho? Lah niku wonten tulisan Arep lapor. Lapor to terus otomatis kula pados polisi. Ah. Bahasan mlaku rong jangkah nek tulisan polisi 200 meter tak bayangne dah neo polisi Kediri dhuwur-dhuwur. Bayuh ketip-ketipno. Polisi 200 meter. Lah laporan pire? Lah nggih. Kuwi jarak. Jarak kantor polisi karo Saka kono kuwi 200 meter. 200 meter. Ora nek tulisan jarak ya mung polisi 200 meter.
Jan wis. Kowe ro sate cemping gringging. Heeh. Pripun, Pak? Sate gule gringging. Heeh. Arep jajan kula nggih balik kok beda saiki aku. Heeh. Arep mlebu lah kok enek tulisan sate kambing 100 meter lho. Kuwi prenge sak pira? Leh ngobong piye? Mangane iki bethote angel kuwi. Sing mangan sapa? Ya sing mangan polisi 200 meter kuwi mau. Omonganmu. Dagelan sura-sura golek masalah. Ngerti nek lunas kok bodote ceblung. Aja nambahi beban kowe. Nggih ngeten iki marai dagelan mboten nate kuliah nggih ngeten iki. Kuliah ngono lho. Teng pundi? Nek aku ki ya mula pendidikan penting. Nggih pendidikan Pak penting. De Mantep ki langganan universitas. Nggih leres. Gajah Mada sing mayang Pak Mantep. Nggih. Diponegoro Pak Mantep. Nggih. Apa meneh Jakarta. Nggih. Tiap kampus tuh wayangan sak bendis natalis ITS Pak Mantep. Nggih. Bola bali mula karena apa? Karena Pak Mantep juga sedikit banyak sinau dalam dunia pendidikan. Leres. Lah kowe ora Jawa kuliahku biyen. Aku ki Teng pundi, Pak? Lho, aku 2 jurusan kuliah malam dan pagi. Malam? Maleme Bengi njumuk komputer pagi. Pagi? Awan cekel polisi 200 meter kuwi mau. Niku kecekel jenenge. Lah nek kula nggih mboten sombong. Kuliah ning. Kula jurusan hukum. Hukum karma niku. Wis hukum karma. Malah berat. Ya paling ora nek aku SMU. Nek kowe ya Kuliah. ya SMU. SMU. Kowe iki apa? SD to. Lah, Apa SMU pirang tahun? 3 tahun. SMU pamer ngono ta? Ya iya. SMP pamer. Lah kowe iki apa? apa? SD. Lah SD kok SD bengok sombong. SD 6 tahun lho. Sampean SMU pirang tahun? 3 tahun. 3 tahun. SMP 3 tahun. 3 karo 6 akeh ndi? Akeh 6. Berarti pinter 6. Ngono lho saiki. Suwe kuwi. Suwe kuwi. Iki sekolah kok lah nek pengen tambah nyolong pitik no 3 wulan le. Tingkatannya itu loh, Cek. Sekolah kok dijumuk Ning lak diumplahi. pintere. Ya. Bocange Piye? sinden sak monten kathahé wis semonten bintang tamu tasik wonten iki. Ya, napa Napa nggih to, Pak? Napa nggih? Nuwun sewu. Apa enek? Bapak Profesor, Pak Profesor Giono, Pak Haji Mulyati, Bu Waljinah nderek rawuh dalu. Nggih, Pak. Kowe iki Nggih. Napa? Bu Wajina rapo? Alah rawuh Bu Waljinah. Monggo Bu Waljinah. Niki beto pengendang. Heeh. Maryanto ta? Bu Waljinah nek anu beto pengendang. Weh, Nggih. anggere tanggapan entuk karep di Nggih, komplit wong terop nyucuk. iya mulane wah. Tur nuwun lho Prof, saestu Prof kena nggo nyekolahke lari-lari ten Giya Pak Profesor. Nggih. Anu Bu Waljinah nuwun sewu Langsung Bu Wal nyuwun pakunten radi blethok Bu margine walang kekek so monggo nuwun sewu. Nggih Bu Cangek. Monggo. Monggo Bu. Ya. Ya ampun. Ya Allah Gusti nyuwun ngapura. Pinarake mrika Bu, monggo. Langsung Monggo Bu. Monggo Bu, monggo mrika Bu. Wah, jan. Mangga Bu. Miki Mas Kento, sebelah mrika Mas Kento.
Bu Wajinah mau tidak? Lah niki, anu mike mboten saged mriki mayare. Ayo pindah. Nggih kuwi. Lah niki mboten saged mlebu jero. Nah, sik to. Coba anu Bu Wajinah iki. Niki lho. Alah, ya Allah Gusti. Lah SMS-e Bu Wajinah sing metu jurang grawah. Oh, bener. Demben Pak Profesor Giono paring dawuh karo aku. Pak mantep kula pesen. Ning bidang band niku Dies Natalis kula panjenengan padosaken Waranggana Rainaga. Bener. Oh nek ngono kembarane niki. Kembarane niku. Sik mike. Anu pindah mriko niki bucange. Lah niki mboten saged mlebu sing jero. Mereka mixere loro. Ayo rono lho kowe iki kok dadak unak-unu kaya batang ngene. Ra ya wis bener to tek ngomong mah. Jan. Ngalih meneh. Alah. Dagele kok alian. Duwe iki nek lunas ya bingung. Ha iya. Nun sewu bujange. Heeh. Wilujeng dalu. Selamat Bu Wajinah. Bobrok radek maju. Mriki Bu. Nggih. Nun sewu kula radi randet. Iya. Di tanggapan campur sari lho. Edan. Mboten pundi Bu? Wonten nganjuk, wonten guyangan. Wong edan. Jangan. Lho. Ayo bola-bali artene mbiyen kiron ayo wis. Lah nuwun sewu niki wae rak campur sak. Niki sindan pinter kok. Heeh. Ya sok campur Pak? sok uyon-uyon. Nggih. Sok ndereke wayang kulit. Nggih. Ora kowe nek ndereke wayang Campur-campur sari. Lah niki nembe mawon campur telek. Cek to, anu sampeyan asmane sinten to, Bu? Endang kulino dimangsa. Lah sing mangsa? Para yoga-yoga. Alah apa gelem yoga-yoga? Kan nek pas mendem kok. Wong ngene iki pancen presiden jagani sing mendem-mendem kuwi kok. Nek mendem poro. Termasuk tambul berarti ya. Wah, jantenan. Wong wedok. Napa, Pak? Pripun, Pak? Radek rono ambumu sangit ku lho jane. Kana lho rada jane iwak panggang apa piye to? Sinden nek sikile metu jalune. Jago apa piye? Kok iso ndut tok iki piye ta? Apa bar tandur kok. Sinden kok. Nesuwan. Niki ambak ngoten sinden kondang. Iya, bisa coba sindene dalange sapa wae. Nun sewu nggih, mbok mboten kula niku umuk mboten. Nyapa kowe umop? Nyapa umop? Umuk. Oh, umop. Umuk ya umop. Krunguku umop. Ora coba sindene sapa wae. Ayo. Mboten kok badhe ngumukaken awak kula menika bojange. Swargi Kinarto Sabdo. Heeh. Semarang menika kula nggih sampun nderekaken. Ya. Lajeng Pak anu Gondo Darman Kedung Banteng. Kedung Darman. Sragen kula sampun nate nderekaken. Pak Bono. Nggih, lajeng Pak Murdi Tulungagung Murdi. sampun nderekaken. Pak Waji, Pak Suwaji Kedung Dandang sampun nderekaken. Pak Harjunadi sampun nderekaken. oh sik to. Coba sindene iki kok dalange kok mati kabeh iki. Pancen kula menika presiden pagebluk. Oh, pantes. Lagi pite angker marep netes enek iki kemlekeren kok. Gak sida metu. Saking wedine. Rupane iki delengen. Pripun napa? Bersinar napa? Iki lho sinden sakmene. Nggih. Niki lho bojange. Wedake rembet-rembet ketok bersinar. Cerah. Apik. Lah kowe iki wedan kandel rupamu lho jenenge. Kok iso butek koyo ngono. Rayo kaya diplitung. Kare karo ibu-ibu Waranggana nek wedake aku ya mau kalah. Lah wedakmu ki apa kuwi? Sponsor TV to. Apa? Bedak pon wajah hitam jadi putih. Lah saiki nek anu bedak pon tek malah raimu dadi kelamu. Niki sanes pon bojange. Apa? Kliwon. Legi pasaran kewan nganjuk lho. Nganggo klethong. Jak kok iso ngalih pasarane. Apa sing kena bedang letong apa? Dek wingi mlebu rumah sakit. Sapa? Wingi rak ndelekke Mas Entus ten Medion. Heeh.
wangsul nyinden. Jam 4 isuk mudhun langsung masuk UGD. Duka mripate kena nyapa. Nyapa ta? Sing kebangetan ya anak kula niku to. Heeh ya kene. Lemidep kula niku rak telas. Kula kan pas lemidep. Lah kok ditukone Alteco. Akhire. Iya. Tak coplok iso meh ketut, Mas. Rek kawir-kawirnya tak dilepi neh mulane langsung UGD. Mulane kok Rasa guyu nang guyu nang dhewe. binyek mbae sampean. Sing gendarne petuk iku kaya ditukokke dolanan ya. Gawanan mulai budhe aire keras. Sinden kok nganggo akik. Ya ampun. Akik tunduk. Jane maune ya Mas terus kok malih to, Mas. Loh, nuwun iki lho. Mas kok malih. Iki lek enek SMS ki lho, teko anu nuwun sewu. Teko Mbak Iva. Dari siapa? Mbak Iva. Pripun, Pak? Mbak Iva Musijah. Nggih. Nyuwun gendhe ki Pak Kirun nggih kalih nuwun sewu sinden sing niku nembe ndugi niku. Nggih. Kowe arep dituku karo Bugiono. Alah, Lah gelem mo. Karo Pak Profesor dokter kon ora pareng mulai arep dituku. Gelem gopo. Nggo seret-seretan putune. Gelem mo. Gelem mo. Ayo. Gelem mo, Pak. Jan aku ki sinden pokoknya jeruk. Paling-paling ya mung dipipisi tok. Kaya dedekan taman plastik lho. Kebangetan kok. Sinden kok puno. Iya. Ya ampun. Napa, Pak? Napa? Modern gaya Napa? Alah gegere ditato. Lho, pundi to, Pak? Iki panu apa tato to? Anu kadas Mas. Oh, mulane kok melenok di Sing aku ki sinden seran apik blas. nesu. Ya jane wong ayu kok ya. Monggo sesuk aku ya bablas ora ning kene. Lho, Sesuk ning Neng ndi? Ya lho, sesuk kuwi teng Tuban. Oh. Nyindek. Mboten mulih omahe dhewe to kok aja. mosok kula apa? Ora. Kowe mau sik aku tak tekan. Kowe mau kok padu karo wong numpak sepeda motor iki ngopo? Niku tuh perapatan. Lah jane perapatan mau. Ngarepe Hotel Lotus karo Pak Profesor kan kayak di Hotel Lotus kok kowe padu karo cah nom nang ngarepan. Nyapa perkara aku arep nyabrang lho Mas. Heeh. Nyabrang Aku arep nyabrang arep ning hotel kuwi. Lah kok saka kono ki nek cah numpak sepeda motor nom-noman iki banter to. Bareng aku nyabrang terus direm. Cit. Terus medhot jlek no. Nesu dia. Tuwek goblok. Hah. Nyabrang ora iso. Oh, Aku wong tuwek dilokne ya aku yo melu nesu to Mas. nesu. Sing goblok ki sampean Mas, nabrak wong tuweke ra iso aku yo. Oh, Mas, kok lak cetuk tabrakan. Tabrakan. Omongan ngono kuwi iso numusi lho. Tumus Iki sura lho. biasane. Po iya to ngono. Lah ndek kapanane? Wedi ta wedi ta. Iki sura. Kowe ngomong weteng, Kan biasane ngoten iki. ngomong weteng kebedel ya wis kebedel. Sineksen jagat saiki. Mboten. Ora apa-apa. Aja ngono kok Pak Mantep. Pak so. Pak Mantep. Kok rumangsaku kok Menoten telik. wong senengane ya aja ya wis tuwek ki ngati-ngati. Yo ngati-ati. Ngono ya nuwun sewu dandane ya kleru kabeh niku lho bocange. Kleru pripun, Pak? Iki ibu-ibu ki nganggo kebayak buruklat tipis e ketok ayu-ayu lha iki nyapo rangkepan kaos ireng. Lah iya. Rangkepan lho cepet. Sapa lho Mas? Lah kuwi lho. Kebayakan kok kaos ireng. Iki ora kaosan kok. Apa? Pancen kulite ireng kok. Oh, kulit. Areng lone kulite ireng sing kaosan sing apa? Nesu. Dipun Mesu. cobi swanten iki. Ya. Napa, Eh, Pak? sadurunge sinden sing ayu-ayu, wong ki nek rupane elek iki duwe petingan. Lho. Lah niki nggih sing ayu dhewe nggih kula no. Iya. Lah kowe kok gak lungguh ning kono? Ah ya ra ketok ndi sing ayu ndi sing elek. Iya. Perbedaannya itu jauh. Betul. Paling ora ya nek sing ngadeg kae kok bocah kok piye. Yo bocah kok kimplah-kimplah kaya duduk gule. Gule kirek. Oh, jelu lho ya. Sing aku gak. Ya iki mau sing tajam iki mau. Kuwi nek dirica-rica enak. Ya wis. Lambemu rumangsaku. Ora, saiki dicoba Cak Kirun. Nggih. Ngersaken menapa? Ingkang klasik menapa? Sik, aku seneng aku klasik pancen. Klasik apa ndelok? Napa anu sundeng grosong? Hah? Kok iso Serundeng gosong. gosong, lajeng gambir sawit, kutut manggung, elo-elo kali bleber. Pacul goang. Gadung mlati napa kukur bawuk? Iso. Kelok sik to. Sik. Kowe iki muni apa mau? Kukur bawuk. Oh, lambemu
cucur bawuk. Cucur bawuk ki dudu gedhe dolanan. Kuwi patalon sore kae jenenge cucur bawuk, munggah parianom, srikaton, sukma ilang ayak-ayakan sampak suwuk terus wiwit. Kuwi jenenge cucur bawuk. Mas Harto ke piye to, Mas anu ke? Ya apa? Piye nyatet piye lho kok cara anu kuwi. Cucur Mas Narto ku lho. Lah tulisane Anu apa kukur. Apa anu rada blobor Mas. Oh iya wis. Kecetesan Bayudan mbok wong Mas anu ki. ngukur sirahmu kuwi kok. Coba saiki anu apa kuwi? Klasik. Sing klasik. Pucung. Ngelmu iku sinden senggak. Capal pura. Oh alah. Bocong ketoprak to. Roh ora. Aku sing njero weteng wis latihan Mas. Sinden ki nek mumpuni tenan. Tenan pokoke. Wong peng-pengan jero weteng kok iso. Ngelmu iku aduh sayang moe lawang kowe sing marai ya ngono-ngono. Iso kowe. Cara. Alah, nggih kecil ta. Ya, dadah. Ayo. Iso ngilmu kok Lambemu ki lho. kula niku sindhen dadi panganan metu kuwi sapa sih ngono nggih Latah kuwi jenenge. Wong ilmu iku kok miku to. Ayo. Ngelmu ayo. Ayo Mas. Iya. Musik siap. Iya. Ngit. Ya. Ya. Didhe rada agung Mas. Kok iso. Sidan roh panganan matane ndi kae. Wah, wis ora gawean ora rampung kok. Niku nggih jero niku. Mangkel. Ngilmu iku kelakane kanthi laku pite wale jambu. piye to Sik to. Kok iso? Mas pengendang aja ngrusak acara lho ya Lho, wis mirang-mirangke aku lho masa ngono minder kowe Yo. ngadepi sindhen kaya ngene kok minder ki ngapa ora perlu minder Alah. Kok nyawang raimu ini kok iso Sing rusak ki lambemu. ya ora to Mas Rungokno to. Nah niki lho. Ilmu iku Aduh sayang moe lawang kowe sing marai ya ngono-ngono. lah iya jelas lho Mas Andelok. Ya. ilmu iku Lewat ngono ta? Ya. Ya. Ngelmu wis siap bro Ya. ya terus nih. ngilmu iku kalakane kanthi laku pikiran lah Jut. dan wis ketok Badar asline. sejatine wujud. Reja-rejane jaman tak denyakne desa Panggundulan. Tok. kula ngajeng jenakne reja-rejane jaman tak jenakno desa Pamplontosan Reja-rejane jaman tak jenakne pambotaan. Nek rejane jaman. sinden diklontok kaya rambutan aja Panjane dalu niki gayeng saestu nggih tamunipun sing kepareng rawuh kathah sanget Semene iki do prisane wayang saka kangene karo budaya. besok nek mila saking menika. Ketahipun gayeng regen penonton ora sida njenake kok iso mutung masak lho. alah balik kuwi lho Kok iso balik lah nang ngene kaya brimob saya sebagai komandan lepon Leton. peleton Peleton. peleton
Masuk dalam basiran. Barisan. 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 Kating. Tinggo sing apik. Kaya ngono iki. Apik Kaya Puntadewa. kaya Puntadewa wayang wong. Madhep rono. Bokong kethek. Ambuh. Wong kok rumangsa. Sinden kaya bokong kethek. Pak Kirun. Nggih. Iki manfaate sik. Nggih. Wonten para sinden dagelan radek mlumpuk rene sing ayu-ayu ben ketok. Nggih. Lho, engko lho kok nang kono. Kono lho. Kene lho. Kene lho kok iso. Wis Rupane kaya keset. Lho. Metu ngguri ki lho ora ketok. Ngono lho iso. Nempak de bokong. Alah malah mantep Bu mantep. Lho to. Ora sida maem kok. Alah. Oh, wis Iki saiki lah, boleh ya. kain. Ndang dibudalne. Kok sinden arep lungguh kok bingung. Menika upacara ingkang terakhir kantun upacara brobosan. Nah, iya ta. Ayu. Ya. Tak kira iki 1-2 iki waranggana saka Jepang. Ya. Coba kaya ngapa? Mbak Hiromi. Sinten asmane? Hiromi Nakamura. Oh. Kok Nakamura? Siapa? Hiromi Kano. Hiromi Parno. Hiromi Kano. Sami kalian iki berarti. Hiruk pikuk. Iki ya sinden ning kena. Wame banget. Sinden padu Iki sinden ya Jepang ning kena rumput tok. Rumput Jepang. Nggih. Mbak Hiromi Kak. Mbak Hiromi. Ini ada permintaan dari penggemar setia. Wah, Cak Kirun. Nah, iki ana sing ngersake ya kuwi lagu Sayang, terus iki ana sing ngersake meneh lagu Banyumasan, terus iki ana sing maringi iki Mas Bekti maringi Sinom. Nah, saiki Sinom iki sik engko sadurunge ben Mbak Hiromi sik. Iki engko keri. Mbak Hiromi. Ya. Tasih kathah lah niki ingkang saking Jakarta mboten saged rawuh. Heeh. Mbak Iva. Nggih. Panu Pak Kirun kula nyuwun niki putra saking Pak Sugiono. Prop, putrane SMS minta gending Pak Kirun. Siap. Mbak Iva nggih. Matur nuwun Mbak Iva Musijah. Enggak bisa kondur masih di Jakarta nggih. Terus saiki Mbak Hiromi. Sekarang saya mau tanya dulu sama Mbak Hiromi yang jauh dari Tokyo sampai di Indonesia sudah berapa lama? Sudah ini tahun ke-13. Tahun ke-13. Ya, saya jumlah di sini itu 11 tahun. Oh, 11 tahun. Yang 2 tahun tadi? Di Jepang. Oh, loh katanya 13. Yuk mencela-mencela kita. Ya sosok mudik ke Jepang. Oh, gitu. Ya. Wirawiri. Nah, Jepange pundi niku? Jepange pas daleme. Jepange di mana, Mbak? Chiba. Ciluba. Mana? Chiba sebelah timurnya Tokyo. Oh, sebelah timur. Tokyo sebelah timur ya itu ya? Iya. Lapane gringging. Kok iso ngringging? Alah Ciba ki sing kanggo penyakit perut. Wipil Siba nyok. Wipil. Oh, Siba. Nggih, Mbak Hiromi. Nggih. Ya. Pak mantep lak nate ndalang ten Jepang Mbak Hiromi. Nggih sampun. Berapa kali? Kamu ingat? 3 kali ya. 3 kali. Iya. Ya, yang terakhir yang nyendeni kamu sendiri ya? Matur nuwun. Iya, maka dari itu. Wah, itu rombonganmu itu Lambang Sari masih sekarang? Masih. Oh iya. Lho napa enten kerawitan Loh, kono ki ning kerawitan Cak Kirun, kerawitan putri. Sing ngendang putri, sing rebah putri, sing geder, sing kabeh putri kabeh jenenge Lambang Sari. Sindene ya Mbak Hiromi kuwi. Oh, hebat ora? Jepang sedaya. Heeh, Jepang kabeh. Arigatou gozaimasu. Kumbawa. Kumbawa. Apa kumbawa ya, Pak? Selamat malam. Oh, selamat malam. Kumbawa. Arigatou gozaimasu. Nek arigato ya apa?
Matur nuwun. Matur nuwun. Nek hai itu apa? Nggih, ya. Oh ya, hai itu ya. Nggonku nek hai ngene kok kecepit to. Aduh. Wah, suwek iki ngene. Oh, hai itu nggih. Ya. Ini Mbak Iromi coba. Saya minta apa itu? Bowo yang bawa kamu. Ini ada yang minta lagu sayang ini yang buat saya. Kamu yang bawani yaitu Mijil Pelok Patet 6 ya. Sudah tahu kan lagu Mijil? Apa itu bawa Mijil? Ayo. Itu catatannya dibantu, Cok. Ya, catatannya nggih. Ya, ayo. Bawa sayang itu Mijil. Pelok, Bu. Yo. Ya engko nek keliru tak semak karena itu yang buat saya. Lagu sayang. Muga-muga pejabat ya sayang karo rakyate, Bapak Rektor ya, Bapak dosen. Ya cinta kasih sayang kepada mahasiswanya. Ayo, aja saiki kaya ngapa. Monggo lagu sayang menika pamundhut saking sederek Sutrisno saking bangsa. Nggih, menika mengucapkan selamat Dies Natalis UNP ke-34 semoga tambah maju Pak Mantep kula nyuwun gending sayang gending menika kula kirimaken anak kula Bayu Kunto Diaji bangsa sak menika mrisane Pak Mantep mayang lan mugi Bayu seneng nonton wayang amin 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 nggih saking Pak Sutrisno saking bangsa yo Mbak yo saiki coba dibawani Mijil. Aduh sayang. Yo. Aduh sayang. Jepuling-mling. Jan. Ora mantra-mantra suarane wong Jepang. Persis kaya suarane wong Grogol. Piye tak kirim swara kok ngono piye tak kirim? Pun tenan. Wis ndek anak bareng to, Nduk? Wong bagus rupane. Eman-eman bagus rupane. Ucapetan bisa den an tapi Noe. Yo, saiki Mbak Pujiatun sing muni lagune sayang. Ya, Tun. Tarik, Tun. Mangga.
sayang aduh sayang. Ayo, sayang iki jenenge tresna. Urung mesti. Nek sangat disayangkan apa tresna? Oh iya ya tergantung kalimate. Mula kuwi. Ya sijingkas. Kowe Tun, anu apa kuwi bar kowe gantekno. Saiki genti Mbak Yuyun. Nah. Gentenan. Kakung. Nah, monggo salah siji mangsuli. Mergo diarani habis manis pah dibuang, diarani wong lanang ora tanggung jawab. Saiki sing lanang mangsuli. Monggo. Aja digebyah uyah yen padha asine. Tresnaku ora mung abang-abang lambe. Sayang yen ngucap sembarangan. Mbok sing sabar sareh ben entuk pepadang. Wekasane antuk sejatine sayang. Sayang iku peparinge maha wenang. Satu lagi Mas, sing cetha. Aja digebyah uyah yen padha asine. Tresnaku ora mung abang-abang lambe. Sayang yen ngucap sembarangan. Mbok sing sabar sareh ben entuk pepadang. Wekasane antuk sejatine sayang. Sayang iku peparinge maha wenang. Ya. Sing nutup pujiani, ayo. Matur nuwun. Waduh, Jan. Nggih, lagu menika wau kula kintunaken dhumateng putri kinasih Bapak Profesor Sugiono Dalasan Ibu, Mbak Iva. Menika lagu sayang. Salam sayang saking keng Bapak kalian keng Ibu. Wilujeng Ayahi Wajib wonten Jakarta. Mengke setel mawon CD-nipun. Wah, nggih. Nggih, Mbak Iva. Anu bocah nggih. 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 Niki sing anyar katon saking lokal niki Ji 2 3 4 5. Waduh. Ora enek sing elek. Wis. Dol carukan ngrayuk nek apik kabeh. Mulane kuwi. Kenek nggo tamba lara untu. Nggih. Nek aku wis ora tau lara untu, nggo apa? Aduwe. Ora enek blas. Dagelan minggir. Nah. Nek radek rene wah banjan kaya sajen sing madhep rene. Jansa kaya ngene. Ki mesti ana anak buah. Nom-nom aku ya ngono kuwi biasa. Ya kowe jane biyen ya ayu ngono kuwi. Kowe kok malih kaya ngono kuwi nyapa to? Ya gara-gara kakan miskram. Kakean? Miskram. Kowe. Ping pira? Miskram ping pira? 14. Wah, ya Allah. Lah kanca-kanca krawitan niku nek nyuwun iki serangan sadani belas. Yes, lho karo Kang Gendon kan dia anak pira? Ya anak loro ra ndase, Mas. Anak ya mung cilik. Gedhe wetenge tok. Ya. Apa?
Sak kirun, saiki kenalke sik. Monggo. Monggo ngastomik Mbak Yu. Monggo saking baju kuning selendang kuning iki kulino petuk iki. Sok nderekke. Nyomu jenengmu. Ane ye. Nggih, sugeng dalu, Abah. Nggih, kare Pake. Sugeng dalu, Biung. Nggih, sugeng dalu. Nderek tetepangan. Nggih. Kula Nuri Rahmawati saking Blitar. Saking Blitar. Nggih. Nate nderek kali ya Mas Sukron. Lah pancen pesindene mereka. Gong Nun. Kula Kang Rayi. Rayi Mas Sukron iki. Waduh. Nggih. Ayo ngono kuwi, Truk. Bagongane rak ngono kuwi. Padahal ora ngono lho, padahal. Gak banyol to kok gak. Aku dagelan harian no. Nggih, bagonge sampun dugi Madiun. Nggih, sampun dugi Solo. Nggih, alhamdulillah. Ya. Sebelahipun. Status riyen status. Kula. Nggih. Kula niki statuse nggih. Rondo anyar. Teng mriki. Nggih. Dadi nggih weke sapa-sapa. Alah, plat kuning ta. Nggih. Nomor sandale pinten nggih? Ora nomor sandal biasa, nomor celana biasa. Sing mboten biasa mawon. Arep nukokke apa? Ora tak colong kok. Sebelahipun monggo. Nuwun sewu Cange. Nggih, sugeng dalu. Cange. Nggih, sugeng dalu. Nami kula Mami. Saking Trenggalek. Trenggalek. Jurakane kripik tempe. Nggih. Nate sinten ingkang kudherekaken? Menawi dalang sinten kang nate pun derekaken? Menawi anu Menawi wonten Palarta Trenggalek. Sabda lho. Nggih. Lukito? Nggih, Pak Lukito. Mas Nggih. Medot ugi nate nderekaken. Weh. Lah kok setengah. Medot anak kula nggih. Nggih. Weh, nggih syukur-syukur. Hati-hati nek melu anak kula nika. Pripun? Nggih, ngati-ati nek melu anak kula nika. Lah dawuh. Dae rada anu, dadi turun pake. Dawe sampun jinak ngaten. Oh, ngaten. Oh, nggih. Benjing nganggur mboten? Benjing. Benjing dalu nek nganggur mbok derek niki. Teng pundi, Pak? Lho niki sesuk rak budal. Yandi, datang pundi? Nek arep nglayat. Tenan pancene sesuk aku nglayat to. Sabar to. Lure. Sabar. Nderek napa pripun? Ora ngopo. Gah. Nglayat ora gelem melu. Lajeng, monggo ingkang Nggih. sebelahipun. Sebelah. Iya. Lah. Ije kula sing dalu Mbak Limbo. Nggih, jeng dalu, Mbak. Ije dipuntepangaken kula Erni Widowati. Sinten? Erni Widowati. Padha jenenge. Kan padha jenenge. Sami kalih sing pundi, Pak? Sami kalih sing pundi? Padha kalih niki. Ingkang pundi? Oh, iku. Sami kalih Dek kula. Ayo jenenge Dauk. Ngawur ae. Kupingku bosok. Erni. Oh, ya wis nek ngono. Kowe nek nuwun sewu munggah utawa lungguh. Ini lho. Kowe nek keturutan lempoh lho. Dhuwur nek petut Sinden kok sila iki lho. Malih. Lho. Nek pas Napa ta, Pak? iki ya. Alah. Kang Bayan. Nggih. Gus Lurah. Siap nggih. Nggih, monggo. Lajeng sebelahipun Nah, iki lho. Nggih, sugeng dalu. Iki nom-nomane Bu Endang Bu Limbo nggih. sugeng dalu. Dipuntepangaken nami kula Imas. Oh, Sapa? An ngemes. Lah, Iso. Imas. saking Saking Blitar. Blitar. Nggih, kali kecamatan Kecamatan di wis mbok kecamatan Blitar. Ngawur. Mbak Imas. Lajeng Nggih. sebelahipun Saking pundi, Mbak? Asmanipun sinten? Nami kula Sekar saking Sekar. Jombang. Saking Jombang. Jombang. Mbak kon Jula-juli iki. Wah, mesti api. Jombang Samirah Jula-juli Sekar nggih. Nggih. Nggih, badhe nyekar sinten monggo sae. Nyekar sinten nyekaripun. apa muni arep nyekar aku. Kok ngono Yun kowe? Iki nek ngono. Padha Biyen wedok. lemben-lemben roti-roti. Iya. Apa kuwi? Biyen saiki. Ya. Tinggimu munggah mben. Terus Kematimu ora koyo biyen. duren cangkokan. Leren rokokan.
Pare dudu janganan. Nyambut gawe dudu janganan. Dolanan. Nggih. Nggih, ki lho kon lungguh ki lho meteng isih Lungguh. Sinden ayu. Ya iki anu apa kuwi? Aturi nembang. Sik, wacaran sik iki paringane Mas Bekti mau sinom. Nggih. Saiki sinom pelok engko kon ana apa kuwi? Saiki aku nyuwun sing saka Blitar sik Nyidam Sari. Niki mengke sinome saking paringanipun Mas Subekti. Heeh. Kuwi isine rak Mangayu Bagyo Dies Natalis to kuwi. Nggih. Heeh. Mangke ki mau niki mangke saiki kuwi tembangno sing kok terus batutke Nyidam Sari. Aku nyuwun saka Blitar sik. Nah, monggo. Dido mawon lho, sak pupuh, sak padha rata. Heeh. Nggih. Kene bawanana sik, sing bawane kowe. Telok. Ing sajroning sasi sura becik kinaryasa suci Wara yang ngre kelarisan ngeten ndledek. Dek dalu nggih ngebyar. 3 dina ini wayang terus. Ha iya. Dek dalu kali Mas Entus Kota Madya Madiun. Heeh. Sing dek mben ten kene Kelenteng Suran. Iya. Yoga Brata nyegah boga. Nyegah boga itu kecewani luwe tirakat. Sumarah kersane widi Sumarah ana ngersane Gusti kanthi mangi pangibadah sing tulus prayoga hateteki teki ya padha karo tapa kuwi mau mangun puja jamas duwung karo disambi ngresiki pusaka utamane ya keris, tumbak, nggulang lantip ngraita ora mung nglandheping gaman kanggo nglandheping pamikir. Sabar drana mawas diri kinantenan ati sing sabar karo mawas diri mulat salira hang ngrasa wani aja gampang nyalahke wong awake dhewe iki bener apa urung ngono lho Nduk. Oh iya ciptaning tias ngesti urip mbresam purna sing duweni kegayuhan supaya nyampurnake uripe ning donya. Nek uripe ning donya ki wis sampurna, lagi gayuh apa kuwi mati kang sampurna. Ngono. Arep mati sampurna piye? Arep mati becik piye wong uripe ning alam donya ora cetha. Iya ta? Heeh. Mula kasarane swarga ki rasah dibengoki, Nduk. Ya ta? Nek dina-dina kowe nyuwun karo Gusti Allah, nyuwun swarga. Wis ta. Allah itu maha tahu, maha benar, maha welas, maha asih. Swarga aja dibengoki. Kowe tumindak wae, ngibadah sing kanthi tulus, lati pakarti nyawiji, ucape batine padha. Aja ngapusi. Insyaallah swarga. Ngono. Ora kok saiki wah nyuwun swarga ning korupsi. Piye kuwi? Engko bar korupsi kok umrah. Aduh to ya. Piye kuwi aku ngono. Ah iya, mulane kuwi. Wis, mulane to jagate ora tentrem kakean wong munafik. Ya. Wis ben. Heeh. Jajal saiki tak kirun. Ya, wuh. Iki Nyidam Sari saking Slendang Kuning sak padha diurutke mengetan.
engko sing urung bagian sesuk-esuk njupuk dhewe ning nguri kono. Lho, ade kaya cukup barang apa? Iki Mangga, iki Damsari nggih, Jeng. Mangga. Nggih, saderengipun badhe semela sawetawis. Nggih. Badhe matur gunging panuwun kagem Bapak Jumino. Nggih. Ingkang sampun kersa tindak dhateng Blitar. Oh, ngaten. Nggih, nggih. Matur nuwun sanget. Nggih, sae. Nggih. Wah, ya. Pak Jumino ta sing calang nggih. Matur nuwun. Kowe matur nuwun ning sapa? Dhateng Bapak Hansip. kok iso Ingkang sampun jaga keamanan. wong kok sinden karo maling jajan. Iki Masa ta? biasa Masa jajan nek diadani adan Snack. terus. Dek gak Neng ndi? jajan dilebokne ning kene. Masa ta? Jajal Lah. Lho kok iya ku lho. Lho. Oh, asem ge aja mirang-mirangke wong. Ngono kok mesti tok, ya sing akeh. Lah nek dirubung semut. Ya. Mangga, Mbak. Nggih. Apa masrama sekar melati aku kumbangi dan sari. Apa masrama maraki wong manis aku kang bakal ngliwati. Mangga, karek mriko. Tengene, Mbak. Yuk. Ngarek nengen. Yo, refrene, Mbak. Toh. Karek. Mbak Erni. Ya. Gitu. Wis Erni semua sih. Oh, kae sing. Sing muni mau sampe nggih. Sing Erni iki apa kuwi? Oh, sing mirip kuwi. Mula sing tak lirik kuwi. Engko nek klera-kleru aku ki. Ora cengengesan. Kok. Ya. Maka lajengaken. Jombang. Ayo. Ya. Ya. Terus.
matur nuwun. Ah, nggih. Tak kira niki eneng pamundhut monggo lagu Banyumasan. Nah, nggih, mangger piyen? Menika saking Bu Nanang Sugiyono. Wah, nggih, Mbak Kayune ya enek. Nggih, ana aku Siden Banyumasan duwe. Mbak Kayune Banyumasan ati ya anak. Monggo Bu Nana. Nggih. Gending menika katuraken khususon mateng Ibu Musijah. Ya kok kalih Ibu Lili. Bu Lili sinten iki? Sinten? Nggih Bu Lili. Nggih. Oh Ibu Rektor. Nggih. Bu Rektor. Ya ketiga Ibu Sarjono mantan rektor. Nggih. So ibu-ibu warga Universitas Nusantara PGRI Kediri. Salam kagem Abah Kirun, sampun kesupen kalih ibu-ibu Jalan Semeru Kediri. Ingkang kala rumiyin diparingi bedak lipstik lan pintu-pintunipun. Nggih. Panggih wonten kula wonten warung sampean keroyok pokoke bok kula. Ikhlas nggo tandha tresna. Nggih, mugi-mugi panjenengan tansah pinaringan seger waras. Amin. Nggih, Jora Harjo lan Jaya. Amin. Lan kita sedaya warga UNP Kediri tansah pinaringan barokah saking Allah Subhanahu wa taala. Amin. Nah, amin. Lagu Banyumasan. Nah, tak kirun. Iki lagu Senggot. Sing anyar lagu Senggot. Nah, Senggot iki engko garapane Baneng Banyumasan eneng jaipongan dindangduke. Pokoke Banyumasan sak modal. Wonten layang cuwilik. Ini dari bapak-bapak dan ibu-ibu Jalan Semeru, Gang 10 Campurjo, nyuwun gending kangen nggih niki dirangkep Senggot lagu Banyumasan bapak-bapak ibu-ibune. Iki karo iki nyo, padahal tulisane cilik-cilik ra patek cetok. Iki, heeh. Nggih. Nggih. Anu layang mriki kendel-kendel. Heeh, apa? Kendel. Pancen diter tak keke kowe kok. Ah nggih. Ngopo kowe entuk akeh? Akeh kowe timbang aku. Ya ora, padha ae. Kami pengurus Persatuan Penyandang Cacat Gema Nurani turut mengucapkan selamat Disnatalis yang ke-34 juga dibukanya jurusan perkuliahan baru untuk kebidanan PGSD juga PG PAUD. Nggih. Nggih programe Pak Rasio niki. Semoga UNP PGRI Kediri senantiasa selalu menelurkan sarjana atau intelektual yang berdedikasi tinggi mengabdi pada kebenaran yang sejati. Kami juga mengucapkan terima kasih karena selama ini UNP PGRI Kediri sudah sering membantu organisasi kami. Kagem Bapak mantap. Kula nyuwun gending kelinci merucul ucul. Gending punika kagem kanca-kanca utaminipun kagem Bapak Tosi, Bapak Adib, Bapak Wagimah kanthi ucapan sugeng midhangetaken matur suwun Bapak mantap nggih Sekretaris Gema Nurani nggih. Matur nuwun. Saiki sing Banyumasan sik. Banyumasan bawane dandang gula. Bawani. Dandang gula Banyumasan. Mangga Pak Kayu. Pak Kayu. Nggih, dalem. Anu. Rika tayang lagu Banyumasan. Kula nggih tayange ming Banyumasan tok. Oh. Banyumasan tok. Nggih. Nggih. Niki anu Mbak Erni nggih mung Erni tok. Nggih, lagu Banyumasan dandang gula. Nek ana rane dandang gula tak kira dandang gula. Mriko o dadi a. Heeh, ya. Tela. Heeh, sego sega. Lengo lengak. Gaduh kaca. Nangka ya nangka. Heeh. Dadi nek nangka sitok ya nangka tok. Heeh. Ora campuran apa-apa. Tuku nang pasar tuku nangka, nang pasar tuku nangka tok. Nangka tok. Mereka nek ngarani kates gandul. Ya. Nek tuku kates loro nangka sitok ya tuku gandul-gandul nang kathok. Meneng oron. Wong jujur Banyumasan. Iya. Yantun Banyumas niku jujur. Jujur, heeh. Oh saestu. Nek mriki tulisane
PITIK niku macane mesti pitik. Pitik. Tuku pitik. Nek mriko ya pitik. Pitik. Pituk tayang Mbak Yune. Nggih, tayang. Tayang. Coba saiki apa kuwi bawa dadang gula Banyumasan ning isine apa kuwi ngelikke aja apa kuwi aja seneng main kartu ngono kae. Eling ta? Nggih, eling. Ya. Kene iki asline niku bawane. Iya, iya. Nggih, tapi nggih mau enten hartane nggih, Pak. Ana. Sesuk mesti entuk bagian iki. Bagian apa ngasuh nggih bablas. Ya kalalen lah. Pokoke tak tututi mawon teng dalem ae mriki. Iya, ya ora ngapa-ngapa, kerati kapake meletek dewek. Meletek. Ya. Tintingane, Nggih. Mbak. Slendro sanga mawon an Bu. No. Ya, nggih. Pajirolu. Majirolu dengkulmu kuwi. Raji nemo kok Majirolu ora mudeng. Ngarani. Raji pat. Slendro kok nganggo pat. Ketok keloro-loro tenan. Kaya amplope didelikke. Ngeres. Sama rata. Heeh. Rata-rata to. Rata-rata. Iya. 2 jutaan. Loro-loro larane nyangati ora kaya wong nek ra duwe dhuwit karepe ngono. Iya pancen bener. Ya. Ko. Dereng to. Wong Aku kudu senggaan aku. ya. Piye urung rampung kok ya. Nane. Ilang kekuatane. Kerupuk. Tempe. Marai intir-intir. Odol-odol tali kotang, permen rokok, odol-odol tali kotang. Kelingan. Maning. Wong sedih iki lipure mung yen turu. Ya. Tangi turu ya kelingan meneh. Ya kuwe Kukumira. Wong nek nyepeleke piwulan senengane maido ya entuk-entukane ngono kuwi bener, Mbak. Terus ora duwe budidaya ora gelem usaha.
Larikan mburi dhewe, Mbak. Sinia ing Bukanipun saking Rebak. Oh ya. Mangga, Mas Don. Enggak. Hati-hati. Yo. Dangdut ke, Pak Narto, yuk. Matur nuwun. Iki mau lagu Banyumasan, Nduk. Iya, Dandang Gula karo lagu Singgot. Nah, iki dijingkas nggo penutupe. Apa? Iki mau Kelinci Ucul. Oh iya, aku njaluk sing bawa Kakung Mas Budi. Monggo, Mas Budi Sutopo. Mas Budi Sutopo. Lah iki engko sing Kelinci Ucul. Ah, iki garwane ya. Putrine. Ya no. Pleke Semarang, Pleke Semarang. Ya. Aja diowahi. Mergo sakniki kathah sing ngowahi. Heeh, senengane opah-opah. Kudune Pak Nato iki wis sedo diurip lho, wah, muring-muring. Ndahne nelongsone. Iya. Kelinci Ucul lek mboten dangdut to. Ra, iso diadekke dangdut. Aja dipleroki apik-apik mawon ya ditambah-tambahi malah elek. Ya wis ben. Mangko keri ing jaman boyo sing eling Mas. Eling bapak Dik wis ngakon ku lho sapa. Hah. Upamane yo, upamane Pak Narto sing sugeng ngono nek krungu kok. Ya ampun, nggih.
Tujune suwarge Pak Narto ra enek. Pun wancine para kadang-kadang seniman seniwati rumangsa syukur wonten pangeran dipun paiti kalian Mbah Narto Sabdo gending-gending reptanipun sak monten kathahe. Ngopeni mawon kira-kira ngeplek karo karwane bener kok malah diowahi nggih napa nggih? Leres niku nggih awake dhewe niki ya wis. Gayeng-gayengan. Ya. Ya, Mas Budi. Aduh klinciku ucul mangka iku dadi katres nanku ngalor ngidul tepung gelang mungka saiba bunga rasaku yen bali bakal tak pondong. Cak Kirun, kowe ngerti sejarah kelinci ucul iki? Nah, ora ngerti ta kowe? Mboten mangkel pripun bucange. Sejarahe. Mergi nuwun sewu Mbah Narto niku Mbah Narto Sabdo nek ngripta gending niku mesti wonten maknane lan wonten kedadosanipun. Heeh, ngene. Kalau sakniki nggih pamane angenteni ngaten iki ya biyen tau ngenteni ning ndi. Ya. Terus nek iki kelinci ucul iki sebabe biyen ki Pak Narto kelangan Waranggana, kelangan sinden. Ya kuwi. Nah, sindene kuwi di apa kuwi? Wis kontrak karo produser liya ora entuk nyinderi sapa-sapa sakjroning setahun. Yep. Ngantek Pak Narto mrono golek ijol. Nah, kuwi sapa kuwi Bunga Tirah biyen. Oh, nggih. Mula metu lagu kelinci ucul goleki sapa-sapa kuwi. Nggih. Kejaba kuwi biyen ya kelangan apa kuwi kekasih ngati, katresnane ngati. Kelangan Mbak Maryati randhet teko gedhon sing krebak itu. Oh. Kelangan Mbak Maryati goleki tekan Lampung. Iya. Dudu ngene, biyen Pak Narto ki nate dawuh karo aku. Mas, wong tresna ora kudu duweni. Nah. Betul? Kowe ora betul, Pak. Jejeki kowe. Tegese ora ngerombong aku. Wong tresna ki ora kudu duweni. Nyawang tok karo ngrungokke tembange niku jan nganyut. Tenan, ya ora Tun. Ya ora Yun. Nah ngono. Kok gelane rumangsaku. Cinta itu tidak harus memiliki. Betul. Nah. Bener ora Bu? Ngono kuwi lho. Nggih, nek kula perkara sinden sitok niki lah sanding kula ya ora cinta, ora memiliki, ora patheken. Ha iya. Yo, Mbak Arjutri. Nah, monggo. Iki garwane Mas Budi Sutopo. Yo, putrane ya iso mayang. Ya, piye to? Monggo.
Matur nuwun.